Ora krasa sampun tiba wancine iso nyanding kowe saben dinane senajan akeh rupi dolan godho tresnoku karo kowe ora liya susah bunga hati lakoni bareng-bareng dungo lelah muga iso dadi lilah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sigarane nyawaku bakal tak jaga tresnamu tulung jaga menantimu kancani nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine. Saudara Muhammad Haris Nur Cahyanto, saya nikahkan dan saya kawinkan saudara dengan Tri Septianingsih binti Bapak Sabat yang telah mewakilkan hak kewaliannya kepada saya untuk saudara. Dengan mas kawinnya perhiasan emas 11 gram telah saudara bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Tri Septianingsih binti Bapak Sabat. Nikah ini untuk saudara saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dilakoni bareng-bareng lunga lelah muga iso dadi lilah tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sigarane nyawaku bakal tak jaga tresnamu tulung jaga nan atimu kancani nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine bakal tak jaga tresnamu tulung jaga nan atimu kancani nulis cerita uripku ya mung kowe ning atiku ra ono liyane selawase bebarengan tekan patine selawase bebarengan tekan patine.